Isih cilik diwulang ngaji sok yen gede supaya ngerti. Ngaji iku gampang syarate, asal manut karo gurune. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, niki sing dibahas niki haul. Nek haul niku mesti sing dibahas sing mati. Lah pitakonane sak menika iki sapa sing gadhe mate dhisik. Jawabane gak enak ya kondisi. Astagfirullahaladzim. Para hadirin, kula wawa ngomong-ngomong kali kesenawas. Kula kali panjenengan niki diparingi nikmat karo Gusti Allah, ya disangga ya dinikmati, tapi gak dirumangsani. Apa sebabnya? Gak tahu dipetuk no. Nggih. Nikmat sing paling gede kula kali panjenengan niki diparingi kenikmatan luru. Nyawa karo sukmo. Sapa sakmene kae sing tau petuk sukmone? Kau no, tapi disonggo. Sopo sampe ini guys yang tau petuk roi? Gak tau kepetuk. Kulo kali panjenengan ini kena ditinggal sukemo, mesti turu. Ya. Nah ini ditinggal karo nyowo, ya wis gak merene maneh. Mulane turu niku mawon luru badene. Kula kali panjenengan naik turu ditinggal sukemo, tapi dibarengi karo akal. Sak jerone ngipi masih sedina ngipi terus apal. Tapi naik turu niku namung ngali sukemo tanpa dibarengi akal, masih ngipi bola balik. Gak no sing ngiling. Padahal kalau kali panjenengan ngipi sing mesti hasil ngompor. Itu lagi ya. Ini kok tak ngipi gak tahu hasil ini. Nek ngipi ngompor kok mesti hasil. Apa sebabnya saking cerdas sih? Lani, kalau kali panjenengan bakas roh ini, buat ini sepanjang lebar. Wayas alunaka anir ruh kulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Roh niku urusane Gusti Allah. Kula kali panjenengan iso bakar bakas roh, tapi mboten iso panjang lebar. Namun sak batas ngoten mawon. Nah, terus roh niku dibagi macam telu. Nggih. Niki dawuhe Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Nek jenengan madosi kitab Ihya Ulumuddin. Nah nek tak kenomer lali lho. Roh niku siji diarani roh mutajarrida. Nomor loro roh mutafarriqah. Nomor telu roh mutasarrifah. Mutajarrida
mutafarriqah mutasarrifah. Roh mutajarridah niku yo napa? Kula kali panjenengan nek kagungan roh, roh niku roh mutajarridah. Urip ngeten iki iso omong-omongan karo wong sing mati. Nggih. Urip niki iso omong-omongan karo wong sing mati. Contoh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nalika Isra Mi'raj. Kepanggih para nabi para rasul. Kabeh niku wis mati kabeh, tapi ing rene Kanjeng Nabi kagungan roh mutajarida saged omong-omongan karo wong sing mati. Kula kali jenengan dapat saged nggih, berarti kosong. Nomor kali kagungan roh mutafarriqah. Uang niku nek kagungan roh mutafarriqah iso omong-omongan karo jabang bayi sing go jero bobotan. Nek kula kare sampean omong-omongan mbek bone ya kisahan ngono lah ngene-ngene. Omong-omongan ambek jabang bayi sing go jero bobotan. Di kandangnya kalau ngerlenger lani diarani roh mutasarripa Mekah karo mriki niki iso omong-omongan gak kate HP. Mulane roh niku macame telu, roh mutajarridah, roh mutafarriqah, roh mutasarripa. Nopo sih sebarai ngedang dangi roe ga sampe teko kuno tingkate sewu sirah kula sirah panjenengan podo gedene ya wis wis samene iki nggo jerone sirah iki ana sing diarani pemikiran. Niki dawuhe Mbah Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Pemikiran manusia niku terbatas tigang panggenan. Siji mufakkirah khayaliyah. Sing manggone niku nggo ngarep dhewe dhuwure bathuk. Uang niku nek sing berkembang niku mufakkirah khayaliyah. Pikirane niku sing berkembang perpikiran khayalan. Pemikiran khayalan niku sama sekali tidak ada manfaatnya sekaligus tidak menghasilkan apa-apa. Ini khayal. Napa kok khayal niku? Luwih cepet nerima sesuatu polahane pikiran khayal niku manggon ing dhuwure bathuk mriki. Nggih. Napa sing diwasna mesti dadi khayal? Nggih. Napa sing dirungokno mesti dadi khayal? Mulane kula kali panjenengan urip niki sing kathah niku khayalan. Tidak menghasilkan apa-apa walaupun didep sing dikhayal mboten ngarah berhasil. Kula kali sampean numpak sepeda motor nggo ngarep ana arek semok, wah iki lah diuber bareng noleh ketahuno brengosil. Niku khayal niku lho. Ya napa nang dangkrik lho malah niku janji nang kita. Potongan ini saya mau ke promosi. Ini kebet. Ini khayal. Ono arek nyanyian.
ngujeru gedong suarane nang jopo. Suarane kaya-kaya dirungok khayal liwat kuping. Mufakir khayalian iku mlebune teko kuping karo mlebune teko mripat. Kupinge krungu khayal cukur. Dan iya ya apa rupanya arek iki khayal. Dadak metu arek awir ngirung pesek pisan. Ya dangkrik mana sih bener. Iki siji pengaruhe kula kali panjenengan iki asli diparingi kenikmatan karo Gusti Allah rupa pikiran cuma perkembangane sing gak padha. Mufakir khayaliyah dure batuk. Mulane arek ngapalno Quran nek kegeden khayalan gak hasil. Nggih, sekolah gak hasil. Nomor kali mufakirah fahmiyah manggone nggo tengah-tengah istilah mriki. Kula kali panjenengan sing gedhe kok mufakirah fahmiyah, apapun yang direncanakan pasti jadi. Gawe meja ngeten iki hasil daripada mufakirah fahmiyah. Mik suarane banter mufakirah fahmiyah. Kursi mufakirah fahmiyah. Musola piye kaya ngene mufakirah fahmiyah. Nggih. Sing luwih bagus diarani mufakirah aqliyah. Manggone nggo cidok. Mulane larangan keras arek nakal dikaplok cidoke. Larangan keras. Niki nek kadung bejat uripe gak ana regane. Iki soal akal sing berubah. Lho ngene mbek nguasno mriko niku keton nek nggawa wedang niku. Terus terus terus. Iyalah. Ketara nek diteror rene tak ngendeng ngene. Buktine gak mandek nduk gunung. Niki bahas pemikiran nggih monggo maca dhuwit pemikiran kula aturaken macem telu mufakirah khayaliyah pemikiran khayal mufakirah fahmiyah pemikiran yang mewujudkan sesuatu bisa dipahami bisa ditiru bisa diajarkan. Yang ketiga adalah mufakirah aqliyah, sekaligus mikir di antara pemikiran sambung dengan hati nurani. Dan ini berkembang luar biasa. Luar biasa. Ketoe gak ngaji, tapi kok pinter. Ini kok ngoten. Mufakirah aqliyah ini sambung dari hati nurani. Ketoke gak ngaji tapi kok goblok kayak kucing jelas lah mana. Niki monggo mantan. Lah kula kali panjenengan kaya ngeten niki elmune saking ulama. Nggih saking kadratu sengkang kita kali niki. Khususnya teng mriki. Umumnya cuma teng sedoro masyayikh, masyayikh, masyayikh niku. Mulane Kanjeng Nabi sampe dawuh al ulama warasatul anbiya akrim bihi warisan wa maurusan ya sana kudune iku mulyana iki diarani mufakirah aqliyah. Nah para hadirin namun niku ingkang saged kula aturaken kira kelangkunge nyuwun agunging pangapunten nggih. Sing penting ketemu ni kulo kali panjenengan ketemu dalu niki muka-muka didadekno dulur sing gak iso pisah. Amin. Lahir batin amin. Awal akhir amin. Selamat fiddini wa dunya wal akhirah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim.